bonceng wiwit budal dine barengan bareng karo lambe abang kok kekiwang aja ngece roh liyane yo ye yo ye ya ya yo ye ya yo pun mboten saged mastani sae. Kula suwun larasipun nggih mboten sadi diuwah-uwah. Kala mangsa wonten nggih pengrawit niku ora cocok karo larase. Kurang merit ya paminipun ngaten. Mboten sanjenengan ajeng kegi karo wong ingkang mirengaken menika 20% sing ngerti, sing 75% iki cok yes pokoke gamelan muni niku pun demen. Nek mengko nek dipethitke pamane. Ngoyak Karang Pandan pamane. Lah niku nek pancen gali-gali cilik ngoten pancen nggih apik kiyat. Nek sing suarane gedambor pamane kaya kula terus melu-melu gamelan dicilikke. Niku mengko iso ketekeken wonten tengah dalan. Sampun sanipun ngaten mawon. Kendangi, nggih sampun kendangipun sae. Nggen kula enten kendang trong. Lah linggo. Surabaya. Gamelan keraton ora butuh Surabaya. Njajal tak rungokke kok kene cah telu klening ana luar kambang jajal. Ya Mas, luar kambang. Sampeyan sing ndang, aku tak sing iki lah iki, Gong. Heeh. Apa? Sampak. Sampak raimu, ular kambang. Di dalem jajal ngrambula melu nyuwara kana tak rungokne kok kene blero ora gamelan kraton. Piye dateng setunggal ngesane. Nun sewu Gusti. Iya. Niki bojoanku. Kok iso bojo aku iki piye? Nyuwara Mbak jajal kok ngopo? Aku ngegong ya Mas. Ha iya. Guguk ger gong rasah ditinting. Patut ditintingi kendang, kurang gendho, kurang kenceng gong. Kreasi. Oh, kreasi kok ya ora ngono kuwi. Kreasi kok gong ditintingi. Kowe ora tau roh wong Solo. Wis nganjuk ngulon iki. Biasane nek nabuh gamelan iki ora enek sing kaya model mlituaran. Ngono tabuh sitok-sitok. Yo, aku semenge ditutuki ora leren-leren. Wong Solo ninting gong iki kempule larase pira mek ngangge driji tengah gong. Mek iki ting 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 gong gong mek iki sing digerakne iki. Gerak iki. Iki lho. Iki wis iso keri karepe dhewe. Kempol kuwi. Ha iya. Iya ta. Wong Solo wae modele nganjuk ngulon ninting gong wis ora perlu. Ngoyo-ngoyo, ora ndetokne
anu tabuh kungkung ora. Mek driji tengah. Wis iso merem-merem dasmu kuwi. Ya ndak? Wis tanduk umurmu sak ngesorku. Jenengmu to? Lisnawati. Lah. Ajal nyuwara. Prai Abdi. Iya nggih. Kula lajeng rawuh mriki. Lah iya. Anano kong aja melu mancing. Enten ana lho engko. Brai temen wae. Tak bedukane. Ular kambang gak dibeduki. Ayo, Pak. Becik apa? Wah, mingklik nggih. Dara Pandu? Apa? Ya, lagi renek sing gampang iki piye? Nun sewu kok Prabu. Ya semoga-moga. Lah kabeh kok iso gitu. Wah, lah negara Mandura ketinggalan zaman. Rasena inggih. Dadi kok Pandu iso gampang. Neno ngalam do adimu wae bisa nyuwara ular kambang. Nduk, kowe iso apa? Kulo pedhot. Kaduan iki. Ora. Nggih ora. Masih kudu eling sajroning urip dan sakudu eling ringkah